Kita nyanyi lagi ya PGB ya. Ora ono sing calo dilahirke di keluarku sing koyo ngene tak tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire sama-sama. Terima kasih banget ya bos-bosku. Salam buat kami dari keluarga. Cerita sing paling larati nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso tapi kudu tak trimo. Terima kasih sing kawe tambah loro. Dikasih sayang si koyo Bapak Ibu bingung dewi-dewi yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang suaranya bareng-bareng yo. Ora ono sing jalo dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tompo apa anane kabeh kahanane
Ojo nganti anak jadi korban berjuang dalam Ora ono sing jaluk dilahirke. Ning keluarga sing koyo ngene. Nomo apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ini kita diri. Satu banyak spesial buat PGB Community. Saya boleh minta tepuk tangannya buat semua.